ingkang tansah ngrusak atiku lan njalari rasa sedih. Ora liya lelakon ning uripku kepungkur biyung. Isine mung gawe sumyur. Nyandang rasa wirang nganti uripku gedarang-darang. Gonku nglakoni kalunta-lunta nganti aku tumeka ing dukuh cangkring iki. Nganti seprene aku dadi wong sing wis kelangan pangarep-arep biyung. Kula nuwun sewu lajeng menapa ingkang njalari penandhang ing batos sing kados mekaten menika? Kula ugi nggumun. Ketingalipun panjenengan menika mboten titah sawantah nitik saking semuning guwaya lan cahyanipun jengandika menika mboten sami kalian kula. Wening sunaripun sak boten-botenipun jengandika menika putri kraton. Ngerti ya, sejatine aku iki putrane Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Antaboga, dewa ingkang reksa bumi kang sapitu. Batobat. Jeneng kula putraning dewa Bathara Antaboga ingkang nyangga bumi. Iya bener, batobat gila. Piyo layak to layak. Clerete wae beda karo aku jebul putraning dewa panjenengan nika. Sami to. Kula menika menawi cleretipun nggih. Mboten tebih. Iya kowe iki ameng oleh ayu tok ning. Pakulitane menang kono. Ngerti ya, Dewa Antaboga ngreksa bumi kang angka 7. Bumi kok lajeng wonten ingkang nyangga sap 7 menika lajeng ingkang sap ingkang kasepisan menika dewa sinten? Asmane Betari Pertiwi. Ingku ingkang reksa bumi kapisan ingkang angka 2 Bathara Kusika ingkang bumi sap 3 Bathara Gangganganala bumi sap kaping 4 Naga Candula ingkang reksa bumi sap kaping 5 Bathara Darampalan bumi sap kaping 6 Bathara Manikhara lan ingkang pungkasan ingkang nyangga bumi iki Bathara Antaboga. Batobat inggih. Salajengipun kenging menapa kusumaning ayu lajeng dumugi mriki Batobat putraning dewa kok trima sugeng wonten ing Karang Perdesan kados mekaten Gusti Ayu. Iya. Nalika aku isih prawan biyen aku diuber-uber karo Naga Candula. Naga Candula ingkang reksa bumi. Ingkang reksa bumi sap kang kaping 4. Aku arep dipundhut garwa, aku arep dipek bojo. Nanging kepiye nggonku nglakoni biyung babar pisan ora ana ceceking rasa tresna marang Paman Naga Candula. Dasare Kanjeng Rama Pukulun Antaboga uga ora marengake aku dipundhut garwa Naga Candula. Satemah dadi dardah ing antarane Rama Pukulun lan Naga Candula merga Naga Candula bakal ngruda peksa marang aku. Dadi bandha yuda kang gegirisi. Kabeh padha triwikrama dadi ula gedhe. Naga Candula uga mengkono. Umangsah lumawan Kanjeng Rama Pukulun
geger kayangan Sabta Pertala nalika iku aku didhawuhi lunga separan-paran dening Kanjeng Rama pukulun golek karahayon. Temane aku lunga saka Sapta Bumi monggawa klangen aku. Aku ora nggawa apa-apa nanging monggawa klangen aku wujude kewan loro. Ingkang sepisan wujud menda ya wedhus ingkang aran wedhus Padro. Ingkang angka loro wujud banyak yaiku Banyak Patra. Biyung kedarang-darang lakuku munggah gunung mudhun jurang. Yen aku liwat pegunungan aku numpak menda Padro. Yen to nyabrang Bengawan aku nitih Banyak Patra. Mengkono iku tak lakoni nganti pirang-pirang sasi biyung. Biyung. Gumun kula kok inggih setya sanget lho klangenan Paduka ing ngatasi wujud kewan menda kalian banyak kemawon kok lajeng mekaten setyanipun dhateng bendaranipun Batobat. Kula menika gadah kanca setunggal kemawon dikongkon anane mung sambat mawon. Nganti keteman munggah gunung kang arane Gunung Aswata. Gunung Aswata. Iya, gunung endah. Ketok asri. Akeh banyune bening kang grojok. Resik wening suarane banyu tumiba ing watu kumricik gawe tentrem. Mung wae. Biyung kegawa keseling awakku. Lungkraing ragaku ingkang mlaku tanpa leren dasar. Wis pirang-pirang dina aku ora mangan. Aku meh kantaka merga kaliren. Mongko babar pisan ora ana panganan. Aku ora kepethuk janma kang bisa nulungi aku. Merga sakjeke uripku aku ora tau dahar sakliyane bangsaning daging. Mula gumeter sukuku arep ambruk awakku. Bareng mulak kahanan sing kaya ngono mau abdiku wedhus Padro karo Banyak Patra matur menyang aku yen to bakal saguh ngaturake daginge wedhus Padro lan Banyak Patra bakal diaturake menyang aku supaya tak dahar biyung. Lajeng wusananipun mban aku kaget lan bingung. Nadyan to aku ngelih nanging gedhe rasa welasku menyang ingon-ingonku wedhus Padro lan Banyak Patra mau. Kepiye maneh lelakon kang kudu tak pilih nyatane yen to aku ora ketulungan mesti aku mati. Yen antaraning urip lan pati mau wedhus Padro tak jupuk lemung sire. Banyak Patra tak pundhut dada mentoke temah kekarone mati. Biyung sabubare wedhus lan Banyak teka pati jebul kumarane manjing ngawiyat bablas menyang kayangan ora ngira babar pisan jebul sukmane wedhus lan Banyak Patra mau dadi dewa mban. Piye wedhus menika dados dewa. Gumun aku. Bathara wedhus.
kalian Bathara banyak menika. Iya. Naminipun sinten kula? Wedhus Padro. Nggih, wedhus Pego. Padro dudu Pego. Nggih. Salajengipun Kocapa bareng lemung sire wedhus karo dada mentok banyak tak dahar. Sadurunge tak dahar tak olah kaya sak tataning ngolah iwak. Kageting atiku jebul gandane anggabrat nganti manjing ana ing woh kluwih lan godhong mlinjo ingkang kathah sinebut godhong so. Biyong-biyong mula titenana sak tedhak turunmu. Najan woh kluwih lan godhong mlinjo kuwi rada angganda, nanging kuwi bisa dipangan ora bakal mendemi biyong. Oh, dados mekaten. Wiwit sak menika kula saged jangan godhong so ugi woh kluwih. Iya. Nalika semana ana pendhita mudhun saka Gunung Aswata merga mambu gandane ngolah-olahan iwak. Ngakune asmane Begawan Respati. Begawan Respati? Iya. Ora ngira babar pisan bareng priksa marang aku jebul panjenengane gandrung kesengsep marang aku. Dasar pendhita isih enom tur bagus rupane. Nalika iku uga ngaku isih jejaka. Mula atiku kejiret wuyung. Menyang endi parane gandeng aku mung prawan kang ketula-tula uripku. Mula banjur tak pasrahake jiwa ragaku marang panjenengane Kakang Respati. Biyong dipun pundhut garwa, dipun pek bojo menika. Iya, batu-batu. Mindhar menipun dasaripun mapan wonten ereng-erenging gunung ingkang hawanipun asrep lajeng panjenengan dipun pundhut garwa kalian sipating muda tumaruna batu-batu. Iya. Yaiku rasa sengsemku. Bareng wetara setahun nggonku omah-omah karo Kakang Respati jebul ana dayoh telu. Bocah lanang nom-noman telu. Ngakune sing siji jenenge Anggara. Sijine ngaku jenenge Buddha, ingkang sajuga jenenge Sukra. Wong telu sing siji rada kuru, sing loro lemu. Brengosen. Ngakune saka Dukuh Pantirja ya Pantiarja. Matur menyang Kakang Respati supaya enggal kondur menyang Pantirja. Nanging mbuh aku ora ngerti semune Kakang Respati kok ora kepranan penggalihe nggone nampa tamu mau biyong. Mula dayohe ora krasan banjur bali. Biyong. Ora gantalan wektu aku dilabrak wong wedok lemu bokonge gedhi. Kuning semu sawo mateng lengene metenteng. Marani aku karo cincing. Jenenge Mbok Somo. Ya Dewi Somo. Aku diunek-unek entek amek kurang golek. Jare tunggale wong wedok guyangan.
Sepira kagetku jebul kuwi mau garwane Kakang Respati. Kuwi bojone Kakang Respati mbok tuwa. Dayuh bocah lanang telu mau jebul anake Kakang Respati. Ya wiwit iku kaya dibeset raiku. Wirang tanpa upama aku banjur mulih menyang Sapta Bumi. Kondur dateng Sapta Pertala. Sowan wonten kesalipun ingkang Rama Pukulun Bathara Boga. Iya, batobat. Lajeng nanging jebul Kakang Respati ora ngeboti mbok tuwa nanging ngeboti aku. Nututi aku menyang Sapta Bumi. Sami kalian lampan kula rumiyin batobat kok ya padha ta ya. Jaman kula rumiyin nglabrak bojo kula merga senengan kalih tiyang, bojo kula nggih ngeboti gendakane. Kula uber wangsul. Bareng tekan Sapta Bumi Rama Antaboga isih memungsuhan karo naga Candula mau. Padha-padha sektine nganti Kakang Begawan Respati mbiyantu Rama Pukulun naga Candula dipanah nganggo panah Herawana kagungane Kakang Respati. Naga Candula ilang wujude banjur manjing dadi naga taun. Naga taun menika menapa? Naga taun iku sengkala ingkang ngadhang uripe menungsa ingkang ngolah ngalih ana ing kiblat papat ing saben taun. Oh mekaten. Iya biyung. Saka bungah-bungahe ngati Rama Pukulun mengestoni dhawuhku kelawan Kakang Respati. Banjur aku didhawuhi bebodro negara kanthi babat alas ingkang jenenge Alas Medang Gele. Bareng dadi kutha anyar Kakang Respati dadi ratu ana kono. Jejuluk Prabu Palindriya. Sepisan maneh Kakang Respati jejuluk Prabu Palindriya. Negara dijenengake Medang Kamulyan Telu. Mapan ana ing tanah Mbagelen ing sisih kulon. Iku manjing ing angkaning taun 371 taun Candra Biyung. Aku tetep dadi garwa prameswarine Kakang Respati ingkang wis jejuluk Prabu Palindriya. Jenengku dilih ingkang sekawit Basundari banjur dilih jeneng Dewi Sinta. Iku lelakon kumban biyo. Mekaten sampun dados ratu, paduka sampun dados garwaning Nalendra. Mestenipun wontenipun namung tentrem, namung mulya, namung sengsem. Saben dintenipun namung mengku kamulyan to Gusti Ayu. Sing kandha sapa? Lah lajeng mboten menapa malih? Yen kowe kepengin ngerti, kowe tak dongengi. Anane lelakonku dadi kaya mengkene gage rungokno dongengku biyung.
rasing resangan kong ingsun rumangsa bungah aku melu marem dene Yayi Ratu katon sengsem katon bungah tak sawang polatanmu saya bingar Dimas Ayu garwaning pun Kakang Yayi Sinta sinuwun ngaturaken ageng panuwun inggih labet saking ageng Sih Paduka dhateng kula mugi-mugi dewa tansah angayomi anggen kula manggon bebrayan kaliyan Paduka nyatane Siadi wis ngandhut pasyaning dewa tegese sira Yayi Sinta wis nggarbini kowe wis ngimbel bakal tumedhak ing turunku ya putraning Prabu Palindriya samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ngasepi sinimpen telenging kalbu pangbukaning warono
pun Kakang rumangsa marem wong ayu nanging kejaba saka anggonmu wis ngandhut punang jabang bayi kang wis sawetara sasi siadi titi mangsa iki uga bisa nambani rasa kangenmu menyang dulurmu wedok yaiku Yayi Basuwati ingkang nalika iku sumusul marang Medang Kamulan aku melu bungah sarta ora nyana lamun to sira Yayi Ratu jebul duwe dulur wadon ingkang uga sulistya kaya sira. Inggih sinuwun, dasaripun kula sampun dangu sanget pisah kalian sederek kula estri Yayi Basuwati. Mila saupami adi kula sawetawis wekdal mapan derek wonten kraton ngriki ora mboten menapa-menapa to sinuwun. Yayi, sedulur wadon tunggal wadah iku kaya dene kembang sepasang. Tetep wangi gandane dadi pepasren bisuwa mimbuhi seng-seming kang padha nonton. Kejaba melu ngrasakake kamulyan ning negara anyar kang sinebut negara Medang Gele ya Medang Kamulyan iki. Ing kene sira Yayi Ratu go cedhak karo sedulurmu wadon Basuwati ingkang nyatane maksih prawan mula pun Kakang lan Yayi Ratu duwe kewajiban ngreksa lan nuntun apa dening ayomi supaya rahayu besok wanci ketemu jatuh kramane. Inggih sinuwun inggih. Merga apa Yayi wong wadon mono bisa sesrawungan lan kumpul kelawan wong liyane. Wong wadon kang bisa caturan kelawan kanca rowange ngerti carane wong kekumpulan. Angka sepisan angka loro wanuh menyang caraning kapriyayen lan uga ngaluske tata basa lan parama sastra ngerti treping sandang penganggo mundhaka kawruhe lan uga tatak atine kuwi yen wong wadon gelem kumpul. Inggih mula pun Kakang rumangsa bungah Yayi. Inggih sinuwun panyuwun kula dhateng ingkang Maha Agung mugi-mugi adi kula Basuwati benjang pikantuka kakung pikantuka jodho ingkang maksih lamban sarta ageng katresnanipun junjung asmanipun Rama Ibu. Sinuwun mugi-mugi kasembadan pangajaping manah kula. Yayi Ratu iya sakmengko reh ning wancine wis meh lingsir wengi. Dasare kandhutanmu saiki wis ngancik patang candra. Nimas Ratu kudu enggal-enggal ngasuh. Pun Kakang nedya manjing ning sanggar palanggatan Yayi. Inggih, mboten langkung namung sendika ngestaken dawuh sinuwun.
kenanga miwah kembang arum dalu gandane gabrat katra ing angin mondo obah ingkang ron-ronan ora kaya kang nedeng ketaman Bronton nggih Prabu Palindriya miwah ipene nenggih Sang Dewi Basuwati sejatine pus radilama dene rasa sambung rasa tresna wiwit Sang Dewi sumusul Mbak Yunira dhateng Medang Kamulan pendak-pendak Dewi Sinta manjing ing papreman Sang Nata Prabu Palindriya tansah kencan semayan lan Sang Dewi maruming puspita mbabar wewangi meskaraning pun Kakang Wong Ayu Basuwati bombonging ati Prabu Palindriya iki kaya sundul ngiwiyati rum-rum dintarum sekar saka predapa mekrok kudup wangi gandami sinuwun kula ngaturaken panuwun dene kula sampun pikantuk jatining pemarem Wangsa wangsul labet paduka ingkang tansah nuntun kula lelumban asmara inggih wanci mekaten menika ingkang tansah kula anti-anti sinuwun iya Yayi marmane aja nganggo rasa tidha-tidha kaya wingi-wingi kae dasar uripku sak utuhe mung kanggo kowe mula wiwit dina iki kejaba jenengmu Basuwati nanging uga sinebut Dewi Landhep ngaturaken kenging panuwun ayo manjing tilam sari wong ayu gunjing langit klap-klap katon lir gincanging alis risang mawe gandrum sabarang kadulu pangeceking jangkrik upa ingkang kapireng ing tengah-tengahing wengi sayekti muhung sona ingkang hambaung saking katebian minangka pratandha ngregemeng mendung wiwit peteng ngupengi kedaton Medang Kamulan angin kekes nanduki tiasing Dewi Sinta ingkang nalika semana tansah klisikan gatan bisa sare kaya ana tuduh ingkang nuntun keteking ati
gregah jumangkah haner ing patungganing Sang Prabu Palindriya. Jantunge Dewi Sinta mulat sesawangan ingkang gawe keder korining patunggon ingkang datan den teteki binuka biyak kawis tinggal kang andon tresna Sang Nata Prabu Palindriya miwah ingkang ngrayi Dewi Baswati keder sukune Dewi Sinta arsa dawah kapidara nanging tinata tataning laku. Baswati, Baswati adikku, bisa temen kowe ngejur-jur uripku. Sinuwun, mugi-mugi paduka inget Purwada Sina mboten wonten ginanipun gesang kula wonten mriki. Kula badhe kesah sapura-pura. Oh. Mangsut mari mengkalbu kaya kasaput pedhut peteng jagate Dewi Sinta nglangut tanpa pagut pangangen-angening batos nganti mbuh-mbuh ingkang rinasa netrane kumembeng tan genah kang dinulu tlabukaning mripatan kuwat nyangga kebaking luh temah ngalewer miling pipi kanan miwah kering
kaya ngono mau lelakoning uripku nganti kedarang-darang temekwing papan iki. Duh Gusti Ayu, sanget boten nginten dene mekaten kedadosaning lampan paduka lajeng nuwun sewu. Nalika semanten jabang bayi ingkang paduka gembel lajeng sakmenika wonten pundi? Kowe takon napa? Jabang bayi ingkang nalika samono kinandhet dening paduka Raden Ayu lajeng wonten pundi? Kaya ngene rasane wong wedok kelangan anak, abote ngati kaya ditindih watu, perih kaya dirajang-rajang. Ana ngalam donya iki ingkang kena kanggo gegaran uripku jejeg nggonku mlaku. Ya mung anak, nanging saiki wis tanpa tuwas uripe Dewi Sinta, sebab wis pepes pengarep-arepku. Kula nuwun sewu, lajeng jalananipun menapa? Putranipun sakmenika wonten pundi? Jalarane sejatine mung sepele, lagi wanci ngarepake surup anakku lanang ingkang lair saka guwa garbaku nalika aku mapan ning desa iki. Waktu iku lagi umur 6 tahun, tak jenengake Wuduk, tak jenengake si Wuduk. Bocah umur 6 tahun pendak-pendak mesti njaluk mangan. Nalika kuwi tak semayani mergo aku lagi cethik geni miwiti adang. Anakku Wuduk mlayu dolanan meneh menyang latar, nanging ora let suwe bali meneh kandha njaluk madang. Tak kandhani nek segane lagi ditapungke. Bocah mlayu dolan meneh nanging jebul ora watara suwe bali menyang pawon meneh njaluk madang. Tak kandhani nek durung mateng malah kekepe dibukai, mongko sega durung apa-apa. Mangkel atiku mbuh setan apa sing mampir ana ing tanganku. Tanpa mikir enteng tak tuthukake sirahe Wuduk. Bocah jerit mlayu ilang kaya dibadhok wengi. Nganti seprene wis 20 taun. Wis 20 taun ora genah. Ana ngendi papane? Udah kowe mulia ya. Tenang, kok nggih hamrat sanget lampan panjenengan kados mekaten Raden Ayu, Raden Ayu. Aku lho wong kula wong wedok sing mboten iso anak-anak. Yang kowe ya ora enjuk manak wong adahe bayi mbok leh ning cengel.
Yung gandeng tak enteni suwene semene ning desa Cangkring iki nganti sak yahene ora ning pengarep-arep apa-apa. Mula karepku aku arep golek 1000 cara. Aku tak lunga saka desa iki. Desa Cangkring tak pasrahake menyang kowe. Nggonono karo bojomu sak lawase aku tak lunga separan-paran. Mbok menawa ana dalan bisa ketemu karo anakku ben.